pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Monggo ora ana baban sing mengondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ki ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilahe para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarene wong tuwa supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulih kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing baku, pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi.
nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa Natanagara ora dikeparengake ora nyawang wis sapa aku sing tanggung jawab direng Hasmi manut mulih apa nang kene nek mulih mesake Bagong nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi wis Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae waton karepe iki bener mesti sapa-sapa diwaneni terus lah iya aku ya kuwatir nek neng apa-apa piye Gong ngene wae kowe rasa do melu-melu to kowe iki tengok nang mburiku kene engko nek nang dewa tekan kene aku sing tanggung jawab kowe rasa jumangkake suku ngrem-rembyahake asta cukup aku dhewe sing temandang karya mati urip tak sandangi ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa Natanagara rek ayo gak disuluki iki kok malah salah alamat piye sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul dengkul mlocot iki dong ora Gong ha iki isang Hyang Pikulun Bathara Antarada wah dewa ta dewa lungguh ngisor wah dewa ya ana sing elek ana apa mau dewa iki bagus kabeh apa piye dibageke apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh jenenge sapa Pukulun Kanika Putra sing gampang wae Narada Pukulun nganggo Pukulun sarawuh paduka Pukulun wonten ing wana Bombong Wirayang mriki Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula konjo ya Pukulun kencang warudayang lak wong malah ngendang terus ora sebutane ngono kuwi jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau Pak Pong iki sebutane dewa sebutane Pukulun Bathara Antarada wah kula ngatine tak tundang iya Bagong slamet tekaku ning Sambikala kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pun ulun iki apa ulun iki wah iki angel rek iki nek ndeleng iki nek SDM rendah iki dhek sing SDM rendah dhewe ulun ki aku wo kowe ulun ha Petro lho aku ya ulun wo kowe rombongan ulun berarti kowe karo iki padha sak geng ora ulun ki aku kowe iki kita oh kita iki ora akeh ora mung siji to mung siji nene nggih Pukulun kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekekaken lenggah kita Guse sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun lha nggih kula nggih ngertos iya ning kita ora sah nganggo wis ditukokke kok ora dienggo aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong ya wis ngono kuwi wae ya ra ngono malah jelas Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk iya nala gareng ulun tampa Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripin dayaning ing kasantosan wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun biyen ben mengke wae ngono aku cah cerdas e iya bener to bener wis Pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun Indra piye iki iya lali Bathara Indra Bagong piye kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra iya ulun tampa pangestu ulun tampanana oh nggih wah mesake sampean sakniki dhewe lho dhewe piye saplose dono kalih kasino mati niku Indra pun mboten main film sabar lho Indra sabar Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki nek ora tatak tanggo-tanggon atimu mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo iya Bagong aku ijen oh nggih damel grup meleh ora wis ora Bagong wah nggih sampun kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pundi
enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Antarada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita Kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ming atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata. Monggo lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa iki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah pukulan niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure mpun ming niku ora kita aja nyingetake, kita aja ndelikke, kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah,
Saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Yen Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Kon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampeyan iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulun Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampeyan ngruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditandang omah wae. Papapong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Ah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lek goleki bapakmu nek ndi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Lah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Timuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra?
asmaning jajaran atus kertaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora do melu-melu. Aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung, terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ayo. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes nonton niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakku ki gunung tanpa guna. Ora minggat larak, dia mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Iki nek kocluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mau nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to.
Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki, apa undhane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gerok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Iya. Ngaso ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Iya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacak. Wah, ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Tilu, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan maming kandhek ana ing lambe. Tenan, Gong, lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae, niki wong abot kabeh. Mungsuh dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Iya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, ora usah kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap ora usah kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Iya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jare bukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Go. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya ku? Maksudnya piye ku? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus larang belani kapan? Hah? Nek belani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat sing ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku ki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Tru. Mungsuhe loro ya, Tru, rene, Tru. Iya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Iya, Bagong. Nedas pundi Pukulun? Aku tetep nampa pengendikane Wang Pikulun Bathara Ntrata kinen nyingkirke karo kowe.
kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggonmu nglakoni topo ya Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wow Bathara Brahma heeh dewane ngopo dewaning geni wow ngambil rek lho kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mestine kowe bali yo aja ngeyel karo Bathara Brahma aja karo dosa kowe bakal tak untapake cemlongake ning kawah Candra Dimuka sesuk mboten ajeng purun wangsul saniki mboten ajeng purun wangsul paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul yen ngono kowe wani karo dewa Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa waton lan desane kula bener kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa tur dewa takon goleki bapak kok ora sago gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah kudune dewa ngerti wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok nek kula kewangsul sampean kudu nuduhke lho Bagong bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene mengke tak jujuke Semar ming perkara kono mong kaya ngono angel lho kok kaya didelik-delikke ulun ora ngerti ning endi bapakmu kok ngono kok dewa kok ora awas paningale yen ngono kita wangkal wis ket mau arep wangkal aku wani karo Bathara Indra sing tak wedeni apamu siap lho Tru ya iso nglangkai ku andane Bathara Indra kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang iso nglangkai batange Petruk lho kok aku sing dijokke piye ya batangku barang urung rampung kok oh iya kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang mati dene aku pangga tak ayoni ya kok kaya wong girap-girap semok dewa iki ampuh tenane ampuh piye ngantem aku dies mumet aku jambak rambutku diantem raiku diel kontal aku ora masalah bathuk menyonyono iya ditonyo Bathara Indra kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil ora apa-apa candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa ana kesempatan terus tak candak tangane setak dunke sit lek aku ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh Bathara Indra ngletak jengkulmu atas lha piye ora kena lho ora kena kayane kena ning ora kena kuwi jenenge aji lembu sekilan ketoke kena ning kurang sekilan dewa iki do goblok lho aku duwe aji lembu sekilan kowe tak guang kok terus mergane wah kowe nek duwe mesti geton kowe kayane kena ning kurang sekilan geton aku tak buang kok ya isih do dienggo lho gunane ngono kuwi saiki delon kowe ngantem ora kena to wah iki mati tenan awake dhewe terus ah iya dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel ning mesti ana kelemane ana pengapesane aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi terus mbok kowe omong nek wis tau domongi bapak aku dikandani kekuatan kelemane dewa iki endi nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon gong nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai ora kena mergo pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun kene ngene meteng mesti kena kene mesti kena entuk wong kuwi ngisor dodo kok wah mati we
ngantemo sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules aja tundang Bagong lekane. Sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung metenge dicekel mules kae. Oh to, pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Srarata Jawrata ing Banyen Pancabadaya. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ngeyel Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Tru. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa Brahma? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Bathara Brahma mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbut tadine pati. Tapi awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe ngono dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendha tak tenjang tenan ra mikir kowe. Kowe ya sing tukang jabuti kuwi, ha. Jabut nyawa. Wis rembuh nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Dipati kok bagus. Nek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candak sirahe angel ra jamak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten.
Aduh. Panas sih macam-macam. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Are gleleng ya we. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae. Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cetule. Wes. Weteng kok metu cetule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kaya. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Truk. Sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kok yaene wis menyang? Lho. Muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Aduh suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nune nggih, kula ngertos. Paduka ulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali deleh. Hus. Lali deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalawan para dewa ngundurake kalawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Us. Iki kedhe ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake. Nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Turut kowe piye?
Opak dhewe goleki Bagong. Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong Guntur geni Guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Terus mulai wae ning Karangkadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karangkadempel nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane mongko ya Bagong mati wis piye apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene iki piye apa ora mesake piye kowe arek aku terus kudu piye terus ngene wae reng piye melayu neng Ngamarta wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa nek bapak lunga saka Karangkadempel ning perkara Bagong rak para durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu ning Karanganu Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Punta Dewa ngatraken ketiwa. Raine aku kaya tau weruh. Ojo ndelik. Ora, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sama-sama mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Karo ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, saka endi? Saka Pacitan. Ben sak-sae pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Menungso teteke raspir wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Bekastunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Diterangno kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pengajianipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik? Dies. Delik kene.
Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana wae. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kena nggih. Nek ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran. Ora ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat.